Ya riang, dadi dhisik iku ya riang, ya ya rileks. Ya karena tadi ya Pak. Ya karena tadi memang kesalehan-kesalehan sahabat itu ya rileks. Tapi itu saya ulang lagi, itu di sufah, bukan di dalam. Di mana? Di sufah. Di sufah itu teras, teras masjid. Itu Nabi kalau sudah di situ rileks sekali karena ya sampai macam-macam, sampai pertama di syariat none celono, ngerti ya celono, ya sarawil itu celono, ya gara-gara itu. Nabi ben masjid itu kadang sahabat keturon terus يفضي فرجه إلى السماء. Nabi itu kok cong cong katokan ya cong Nabi Ibrahim. Nak posisi turu aja ngene-ngene sing يفضي فرجه إلى السماء. Ya tentu kowe ora usah bayangno Nabi roh ya ora. Nabi ku ya ora pirsa detail tapi ngerti arahe. Tentu Nabi tidak pirsa itu. Maksudnya tidak pirsa عورة الرجل gak pirsa, tapi tahu kelakuan ngono iku akan menjadikan يفضي فرجه إلى السماء. Terus Nabi ngetikan misalnya لا يضطجع أحدهم كذا، لا ينام أحدهم كذا. Akhirnya semenjak itu disyariatkan celana besar-besaran. Sampai Nabi ngendikan sarawil itu لباس أبيكم إبراهيم. Karena pertama penemu celana itu Nabi siapa? Ibrahim kalau dalam khazanah Islam. Makanya terus ada wong Arab itu ya jubahan, ya sarungan, bar iku ijek celana. Terus adanya kiai-kiai kuno juga pakai apa? Celana. Maksudnya nyuwun sewu buatan sempak ya, memang celana. Jadi lebih apa ya? Lebih أستر ya, lebih yang ditutupi lebih banyak. Jadi Nabi itu rileks. Lagi-lagi itu menguntungkan Islam. Bahas aurat menguntungkan Islam, bahas halalnya nikah menguntungkan Islam, bahas ngeritik zina menguntungkan Islam. Sementara orang berdoa orientasinya dirinya, tentu baik ya, tentu baik. Kalau baiknya sih baik, tapi gak kelasnya dibanding yang mengajarkan halal haram ya. Tentu baik, tapi tidak kelasnya. Seorang tidak kelasnya dibanding sing ngendikan apa? Halal haram. Nggak terbuk simbol dhewe. Donga ora penting, cangkemmu sing ngomong ngono sapa, bocah kok. Bocah kok angel temen bener kowe. Angel nerangno wong bidol iku angel. Senengane nyimpul, ngaji ra paham kok. Amit amit tenan wong saiki. Ya tapi resiko dadi tokoh, wong do nyimpul, aku kadang bingung, aku sing duwe narasumber ra paham ngono kok terus do nyimpul paham. Ada yang bingung. Tapi وكان أمره قدرا مقدورا. Pangeran kersane ngono wis. Serepot repot. Tapi ben ngono sing rame-rame dunya. Lu ngaji kok ora paham tapi senengane apa? Nah, misalnya terus, jadi doa itu gak penting, yang penting ngaji. Kowe ngaji ora paham. Wis ora usah simpul, wis pokoke mau ngaji mau rungokno. Ayo mau ora paham style meneh. Wis wis ngono ae, bar iku ya wis, ora usah nyimpul, wis bar wis. Ribet kemarin. Ya oke milah ya, dadi eling-eling ya. Karena kelebihannya orang menerangkan halal haram tadi, dia ngomong atau mengkampanyakan apa yang menjadi keinginan Islam. Keinginan Islam itu tentu apa? إنكار المنكر, mengingkari barang yang seharusnya diingkari dan melakukan satu kebaikan. Dan itu hanya bisa dijelaskan dengan ilmu. Misalnya barokahnya nikah. Orang jelas anaknya siapa, sehingga yang berkewajiban nafkahi siapa? Barokahnya nikah, ini istrinya siapa, yang wajib menafkahi siapa, jelas. Tapi kalau zina, ini anaknya siapa gak jelas, istrinya siapa? Maka terjadi kekacauan sosial. Nah, akhirnya Islam itu bangga be wong alim perkara nih. Dia yang bisa menjelaskan hikmahnya Islam mengharamkan zina, mensyariatkan nikah. Lah nek wong donga kan gak terus mojok, "Gusti, kula nyuwun bojo ae." Terus kan bojo ayu piye? Kan sing untung kowe tok, umpama disembadani Pangeran sing untung kan untungnya Islam apa? Beda dengan penjelasan pentingnya nikah, haramnya sifah atau haramnya Terus kowe nerangno, oh barokahnya nikah. Zainab milik siapa jelas, Sri milik siapa jelas, anaknya anak siapa jelas, kewajiban nafkahnya kepada siapa? Coba kalau perzinaan, anaknya siapa enggak jelas, wong sing urun akeh. Iki anak sapa ya? Nak delok keritingnya anak iki, tapi didelok iki anak kan tadi bingung. Kok keriting tapi mripate kok mirip iki, tapi nak irunge kok mirip iki. Apa hasil kombinasi? Wah, bingung. Iku ahli DNA wae bingung kan, pusing. Lah kok nek lahir sing tanggung jawab kelahirane iku sapa? Jadi zina iku ruwet. Lha iku sing nerangno ya sing ngaji, sing sitok men egois bahas dirinya ya ora kelas. Dong ya. Awas kena mbok simpul to. Oh, cara Gus Bak donga ora penting, mbahmu sing ngomong ngono wis sapa? Oh, senengane hoax. Bahkan ke grup apa. Serepot-repot. Angel nerangno kowe angel. Muga-muga disepuro pangeran. Gak disepuro ora apa-apa, kelakuan ngono ora paling. Mun kula terusno ya. Pokoke ngaji nggih, pokoke nomor 1 napa? Ngaji. Piye-piye ngaji ku dadekno ilmu. Ilmu iku pertama sing disebut Allah ketika nurono surat Iqra. Allah nu pas nurono surat Iqra mboten bakas donga, mboten bakas napa-napa. Dibakas ilmu. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Baca itu menjadikan tahu. Dan ketika Allah mengenalkan sifatnya, sifat yang pertama dikenalkan diantaranya apa? Allamal insana malam ya'lam. Jadi Allah itu mensifati dirinya apa? Mengertikan manusia sesuatu yang manusia tidak ngerti. Jadi hubungan Allah dengan manusia pertama apa? Hubungan ilmu. Dari tidak tahu ditahukan. Jadi ora ono niku surat Iqra pertama ajaballah doa ibadi ora ono, iku nomor sekian. Yang pertama dikenal apa? Allamal insana malam ya'lam. Allah adalah zat yang mengertikan manusia apa yang manusia tidak ngerti. Jadi agama ini hubungannya Allah dan hambanya pertama juga urusan ilmu. Ya pertama juga urusan apa? Ilmu. Mana ngaji, gua ya lah ngaji. Nggo kitab, nggo pulpen, nggo rekaman. Wah itu sudah sesuai perangkat ilmu. Kudune kowe wis ngalim. Kurang apa nih? Kitab mbok gawa, pulpen mbok gawa rekaman. Ngaji mbek wong alim. Kurang apa nih? Enggak ada masalah dalam syekhnya. Berarti masalah ada pada siapa coba? Loh, umumnya kiai itu kan kadang masalah dengan gurunya. Ini kan tidak ada masalah. Sopo sing ora roh Mbah Mun, aku murid Mbah Mun. Sopo sing ora roh Ki Nur Saleh, roh kabeh. Kan tidak ada masalah dengan syekhnya. Ini masalahnya dengan siapa? Nah, aku yang masalahnya pada saya Gus, berarti kayak tawaduk tenan capek tenan. Soalnya sing salah aku. Tapi gak gitu ora gitu. Wis tapi perangkat golek ilmu kowe wis cukup ya, wis go kitab, go pulpen, go rekaman. Kurang apa nih, kok nganti ra paham kurang apa nih. Kitabnya yo karangane wong top tenan. Saya ndak pernah ngajar kitab yo ngabal-abal. Kitab sapa sing ora Ibnu Hajar Al Asqalani iku gurune Syekh Zakaria Al Ansori. Dadi murid dekne dadi Syekhul Islam. Dadi Syekhul Islam ning dunia fikih jenis Syekh Zakaria. Iku gurune iku jenenge Ibnu Hajar Al Asqalani sing nyarai Bukhari, sing ngarang kitab sing tak waca iki. Kurang keren ya. Ngaji kitab sapa? Ibnu Hajar Al Asqalani. Wong di wong pleret, wong di raro. Pleret beduan ya ora roh. Al Asqalani ngono. Asqalani daerah Al Ardil Muqaddasah, daerah Palestina. Tapi uripe teng Mesir. Nggih nate teng Mekah teng Madinah. Wis kurang apane jajal? Jalalain dikarang Imam Suyuti, masuk mujaddid di akhir abad 9 Imam Jalaluddin. Kitab Jalalain itu digo disertasi doktor ning endi-endi. Di sing iso Jalalain iku mesti gelare doktor tafsir. Kuwi mbetino nggawa ngalor ngidul. Golek gon kok nguarep. Kurang apa nih jajal? Ya mau wis go Jalalain, cek go pulpen, rekaman. Mestine pinter kowe mbek ulama dhisik. Ulama dhisik kan gak gawa rekaman. Berarti kalah sak kelas apa? Ulama dhisik nak ngaji gak gawa apa? Kudune pinter kowe. Kok iso pinter ulama dhisik sebab apa? Mergo wong dhisik gak tau gawe grup. Oh, nah. Ngaji ra paham. Ngaji kok amen gawe masyaallah ya Allah. Amit amit. Men kenalan wis. Serapa apa zaman akhir wis. Alasane silaturahim. Mempererat tali apa? Repot-repot. Ya, sing jelas iku kula kulinakno ya aja disimpulno. Mergo kesimpulan itu subjektif. Jadi misalnya gini ya, beda ya. Saya itu sangat mencintai, bukan sekedar mencintai, sangat mencintai guru-guru kita. Ya, saya ini rungokno tenan ya. Saya sangat mencintai guru-guru kita, ya utamanya guru-guru kita kayak mas saya Sarang, mas saya, ya semuanya semua mas saya termasuk Lirboyo, Ploso, Sidogiri, semuanya Kudus, Kajen, Krapyak, semuanya kita mencintai, menghormati. Juga sangat mencintai NU, saya juga mencintai Muhammadiyah, semuanya kita cintai. Cuma kadang-kadang kita mau tidak mau harus beda, beda satu bawaan pemikiran, kadang bawaan zaman. Nah karena beda itu kita ngeritik, tapi ngeritik kan sebetulnya di hal itu saja, apa? Di hal. Kemudian orang menyimpulkan ngiranya dalam semua hal. Sehingga ulama mulai dulu mana tidak terima bahak hadisnya Nabi we butuh penjelasan karena Nabi nak duka itu kadang ngendikan laisa minna, tidak termasuk golonganku orang yang pernah menipu. Lah, itu kalau begitu betul kan tidak ada umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kowe gak sekedar pernah menipu, rizkimu kok bodoni. Ora terima sekedar pernah, rizkimu kok bodoni. Kowe iku laisa minnane entek ngamek. Tapi zaman itu ulama sudah mentakwil laisa minna min fi tilkal khoslah, di sisi itu. Apa? Di sisi itu. Misalnya kita beda dengan Wahabi, saya sering kritik Wahabi, tapi dalam hal yang saya kritik saja, dalam hal yang lain kita setuju. Misalnya tradisi mereka menghormati sahabat, kita setuju. Tradisi mereka merumat Masjid Haram, kita setuju. Tradisi mereka menghafal Quran, kita setuju. Tapi ada tradisi yang kita tidak setuju. Misalnya mereka sering nggak pati hormat sama ma'asirun nubuwah, tempat-tempat bersejarah. Jadi jangan kira kita, jadi kalau kita ngeritik ya di hal yang kita kritik saja. Itu pun karena kadang bawaan zaman, bawaan versi, bawaan tradisi. Terus kamu simpulkan, misalnya kamu simpulkan, Gus Baha benci Wahabi, ya enggak juga. Dalam hal yang kita tidak cocok, yang kita cocok ya cocok, kayak tadi misalnya Sayyid Muhammad tuh kalau ngarang kitab, meskipun beliau beda dengan Wahabi, kalau muji ya biasa, dalam hal yang sama, apa? Dalam hal yang sama, karena mereka bermakna. Ya misalnya nyuwun sewu, misalnya pengajian umum, saya juga suka dari segi syiar, dari segi apa? Syiar. Tapi ada hal-hal yang memaksakan, itu mesti saya kritik. Wong karuan kiai cilik ning desa kok pengen pengajian akbar. Akhirnya panitiane door to door 2 wulan sedurunge pengajian. Angger wong ditari. Tapi kalau sudah levelnya memang pondok besar, buatnya besar, keuangannya besar, itu kan memang nggak berat. Tapi kalau yang desa-desa yang pengajian gede, 2 wulan atau 3 wulan, oleh door to door itu. Wong nganti agar wong dijalukin apa? Coba. Padahal kampung situ nggak butuh pengajian besar karena wong butuhe cek mabadi fikih. Lalu apa ngundang kiai level apa? Nasional. Tapi karena panitianya yang angkuh. Ya seperti ini harus dikritik, tapi bukan berarti kita membenci karena ya ada sisi baiknya. Misalnya nah, nyimpulkan resikonya gitu. Misalnya ada orang alim soleh ketemu wong ayu di jalan tanya, "Saking pundi, Mbak?" "Saking mriki." Sebetulnya ini murni hakul jar karena tetangganya dia takok. Berarti muamalahnya hakul. Terus wong alime ya terbatas. Oleh delok ora kok ngarep ngisor nganti dhuwur, ya sak kadare. Terus bareng Ruhin roh, oh nak ngono jagongan mbek wong ayu ku oleh. Wong aku tau ketemu wong alim ya jagongan mbek wong ayu. Lah, itu jenenge kesimpulan. Kan terus sak karepe dhewe, jenenge nyimpulno iku sak karepe.